Iki sampah apa srempek iki. Nyuwun dawuh Mas, pripun. Mas monggo, Merdeka. Niki gandeng wonten wah penonton nggih radi lumayan Mas. Alhamdulillah. Nyuwun gending napa Pak? Manut monggo, ajeng ngersake gending napa? Oh, Merdeka. Nggih. Merdeka ya Mas ya. Iya. Aku njaluk kanca ya Mas ya. Ya karepmu. Suwira kepethuk Mbak Rosa, lagi bisa niki aku petuk karo Mbak Rosa. Ya morning ya. Ya pinter nang golek. Rene Mbak, jejer kene ben dipirsani para penontone. Wah iki lho jenenge Mbak Rosa. Jumeneng nggih Pak nggih. Ben ketinggal iki. Nah, sing kene jejer. sapa pamriksa. Ngambil larasipun pelok barang, Mbah. Nah, wis pantes burung Mas? Wis. Tenan ya. Oh iya cah, iki gelem ora Mbak Yu? Aja sembarangan iki adikku wedok saka Tulungagung. Nggih lur nggih Tulungagung, Sintirewe. Heeh. Iki gelem ora Mbak? Nek kira-kira. Napa? Tak jak ngejob. Heeh, gelem Mas Donar apa tak jak job iki Purana gelem. apa Pak? Maksudnya jenengan purana apa? Napa? Di job tak job milih wayangan ngene iki lho. Kok tak tumpak nastre ya, Mbak? Reket ngono. Tapi aja lali mbek donga, mari kereket. Roning turi lerke sampar angin suwe ora katon Karo dirangkul, Bu. aja Apa? urung kok Lumpuh kering. tan ki nira saiba bungae ngene karepe ngene to Ampun. Kok tak sawer, Bu? Oh, saya tak kleniki sik, Mas Iko napa pon gadah anu garwa to? Dereng. Mboten napa-napa lek ngaten. Tulungagung Bluro ya. Barengan nadyan tan sumanding Suntan sangat teni Lah ya kumpule kaya sorane ya cuk. Kapan bisa Dawae napa Mbak Yu nak pilek barang jeneng gula dadi-dadi napa ireng manis? Jeneng kula mawon. Jeneng gula. Ayo jumeneng ya Mbak Yu. Ketok. Nah. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki lho Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani